Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karepku njaluti penitene. Karepku njaluti eseme. Tinggal akumu kudu ngerti tata krama aja ditinggal kepribaden ketimuran mengko kekeri nang kejlik mengko kekeri ning jaman mbok ya sing eling-eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu mane anakmu sekolah ning ado terus kowe arep kepengin bayar utawa ngedit anakmu kuwi cukup ditransfer. Lho. Kowe ning ngebang nulis pirang atus sewu. Waktunya mencelat kowe. Duit iki mung puluhan ewon kok pirang atus sewu. Ya 10.000 apa 15.000. Kuwi tok kirimke anakmu ki liwat transfer. Dadi niku rasa kroyo-royo ndileki anakmu ning paran sing adoh, mung cukup ditransfer wis tekan. Canggih ya, Tru? Canggih kok ya wi. Luar biasa tenan. Teknologi saiki jan wis aku aja kok ming kuwi, donya wis saiki ming sak gedhe HP. Lho. Kowe blonjo apa-apa rasa tekan mall, rasa tekan dindi. Lumantar jualan online, kowe tuku apa-apa iso. Kaos. Butuh kaos ming kari ceklik. Dinunul HP-ne tek engko ana balesan. Harga sudah oke, tek. Letrong dina kaose teko. Ora glelek.